Sing cilik dikeloni, sing enom dikemuli, sing tuwa diopeni. Aja lali, iku perintahing Gusti, ayo padha dilakoni. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tuwassi'u biha alaina al-arzaq wa tuhassinu biha lana al-akhlaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allah paringono rahmat mring Kanjeng Nabi Muhammad sakuwarga lan sahabatipun ing tembe bakal paring papaning rizki lan beci ing budi kula panjenengan sedaya. Amin, amin, amin. Allahumma amin, Allahumma amin. Siap, sing cilik dikelone, sing enom dikemuli, sing tuwa diopeni. Aja lali, iku perintahing Gusti, ayo padha dilakoni. Wong urip sing kumreka, arina wengi jumangka, omahe ora bubrah, ora owah, bismillah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tuwassi'u biha alaina al-arzaq wa tuhassinu biha lana al-akhlaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tuwassi'u biha alaina al-arzaq wa tuhassinu biha lana al-akhlaq wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi